iki mau lelagon iki iso dinggo suguhan engko nek pas peresmian anu balik kampung. Iya. Yeah. Oh. Lah iya wong wong pilihane wis rampung. Iki kayu kan wis ditegor, iki wis tak ketoki, tak dadekke kentongan. Lah iki peresmian kentongan iki mengko. Weh, peresmian pos kamling karo kentongane. Kentongan. Ning balik kampung. Ha iya ning panitiane sik dipraktekke ngono. Ha iya nang panitiane awake dhewe ben ora kesalahan. Iya iya iya. Carane nata. Nah, pamane? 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 Di Silitro. Kentongane? Heeh. Kentongane aku Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Welin Mas. Eh, Hansip. Lin Mas. Oh ngono. Aku Pak Lurah. Laporan. Dadi sing gane nunggu nang nang kelurahan kuwi. Ayo sing ndi-ndi jasane oke. Oh ngono. Laporan nang Pak Lurah. Selamat pagi Pak Lurah. Eh, hormat sik. Hansip iki hormat resmine. Pak Lurah. Ya. Kentungan sudah jadi. Terus mau diletakkan di mana? Oh, kentongan bagusnya dipasang di sana. Itu di pojokan sana ya. Oh. Mohon dipindah ke sana ya. Ini kentongannya toh? Heeh. Iya, dipindah ke sana. Dipindah? Iya. Wes. Oh, kentongan lah ya masange sing masang kuwi kleru. Dipindah sana, Pak? Pindah sana, mana? Pojokan. Nah. Bagus. Ya, di situ. Awas digantung. Nah, dah, sip. Loh, nanti kalau ada anak-anak kecil main-main, pindah sana. Oh, nanti udah dipakai main anak-anak. Iya, dipindah. Nah, kok juga mau si sen Pak Lurah gue. Oh iya. Dah. Wah, di pandangan kurang bagus. Sana saja, pindah sana. Pandangannya kurang bagus di situ. Pindah sana. Pak Lurah, gimana? Mandangnya dari sini saja. Rekasane kok kene. Loh. Lah nek kono ora patut lho dipindah kono no. Lah piye to piye? Aku dadi lurah. Kowe dadi lurah. Lah kentongane. Linmas we. Aku kentongan we. Aku Linmas. Kentongan. Aku kentongan. Linmas we. Aku nek lurahe kowe. Linmas. Aku kentongan. Lapor, Pak. Pak Lurah, ya. Kentongan sudah jadi. Wah. Tapi ini dari kayu hutan Donoloyo. Wah, jadi ya. Agak gawat, harus disajeni, harus didoakan dan sebagainya. Biar tidak membuat masyarakat takut. Karena kan itu kentongan gawat. Pak Lurah, nah. Ini kentongannya sudah komplit sama tabuhnya. Sudah komplit sama tabuhnya. Tabuhnya di sini. Shh. Kan itu kentongan gawat. Diletakkan di mana? Kalau di situ, nanti kan ndrawasi wong kentongan keramat. Ya. Di tempat di sana loh. Biar rodo, tadi ki tempatnya di sana. Oh, depan pintu kelurahan. Nah, iya no, nanti kalau saya dari ruangan, pengen ada langsung tuh dung. Oke, siap. Dung. Nah, sana ya. Ya. Wah, keramat tenang ya kentong. Pindah sana. Pindah kono mergo sing jenenge kentongan gawat kuwi kudu menyesuaikan. Nah, hup. Dah, Pak. Dekat pintu kelurahan itu. Oke, saya udah selesai tugas saya. Wah, ya kurang didelok ya kunang nanti nek sano iso nyandung sikile saya. Cagakane kegedean gitu. Lah terus geser. Geser kemana? Geser sana loh, sana. Loh tadi dari sana? Tadi di sini, kurang maju. Oh harusnya itu dari situ langsung ke sana, enggak usah ke sana. Mau pikir saya tadi kalau di sana itu saya deket lenutuk gitu ternyata itu, bonggole itu nanti so... Itu kentongan keramat loh, jangan dipindah-pindah Pak. Loh kamu tuh jadi hansip kok anu enggak
taat sama Pak Lurah toh. Pindah lagi. Gimana? Diangkat lu dijunjung, kok ya aku malu. Ngapain diangkat kalau bisa jalan sendiri? Nah, harusnya tuh diangkat. Itulah kentongan biasa, ini kentongan keramat kok. Aku tak jadi kentongan nih, kentongan. Kowe jadi apa? Kentongan, kentongan. Kentongan. Aku jadi hansip. Aku kentongan. Kowe jadi lurah. Kentongan biasa. Oh, kentongan biasa. Kentongan biasa. Pak lurah, aku hansip. Tadi ora kentongan keramat. Enggak. Kentongan biasa. Biasa. Kayune kayu waru. Biasa. Kayune kayu nongko. Oh, kayu nongko. Berarti abot. Selamat siang, Pak Lurah. Oke. Kentongan sudah jadi, Pak. Itu diletakkan yang bagus. Ya, gimana, Pak? Kalau di sana itu nanti kan banyak untuk parkir. Iya. Nah, harusnya itu di sana. Oh, siap, Bapak. Atau di pojokan sana. Siap, laksanakan, Bapak. Kentongannya itu kan berat sekali, Bapak. Ya. Kalau ini saya mengangkat kan saya juga enggak kuat, Pak. Lin Mas. Iya, Pak. Jangan di situ, terus, agak ke sana aja. Bentar. Ngopo? Ora sah peresmian kentongan. Ngopo? Marake ngelune ngendas. Loh. Mula. Ngene lho. Wong nyambut kae iki nganggo akal, ora nganggo akal tok. Hop. Mula SDM itu penting. Lho nek gandeng wong aku duwe SDM timbang kentongan tak angkat ayo tak glundungke. Lah mau kudune, kowe-kowe iki muni kentongan keramat. Dadi ora bakal diglundungke. Ah, ora usah kentongan. Engko ya keramat aneh-aneh wae. Neko-neko. Engko malah aku keramat dikutuki diobong kok ngisor malah kacau. Bisa jeblok sumbuku. Eh tak iso jeblok. Aneh bledos. Sumbu. Wah, rumahnya soalnya kok. Ini saya gagas Doro. Doro Arjuna. Sing sowan neng gone bukirah tamu. Tembang. Rekam midun ini ya, Pak. Dia itu lagi atas pen. Iya, Pak. Sama Doro. Boleh, kaya. Ledang. Nah, mangga. Bapak ngetut nih. Ayo. Mangga. Oh. Ya Pak, kita sing paling patut dadi kentongan malah Bapak iki. Aja. Pak, dadi kentongan ya, Pak. Isi ana lamaran kentongan biasa lho iki. Rerek suarane to. Nek kentongane Bapak iki kok glundunge lho. Ora bakal dinggo, Bapak wis gapuk kentongan. Lunggo sing prayoga. Oh iya, Pak. Ya Doro. Sumpah aja nglambi reng iki. Katoke sesak banget. Nggo linggih lara lho. Aku wingi iki wis feeling lho, Jan. Iya. Aku wis ngomong berapa kali lho. Aku ki wis takok nang nggon sing penata kostum. Heeh. Seragamnya apa? Ireng, Mas. Duh, aku wis bacut sing noto wis. Mulane kok koyo iki nek kwatok sesak iki dipeksa kan lara banget. Mulane kok aku kok koyo krungu jaman-jaman biyen isik nganggo geber kae. Heeh. Arep nggo Mas karek. Kuwi suwek ya. Suwek tenan to le. Ora usah ditekoki. Apa meneh kok. Suwek tenan to. Sih, iki mumpung Doro Arjuna anu enek. Matur sisan sesuk kono mbaske celana sing anyar. Iya. Nek wis dijaitke. Rupane biru. Heeh. Sing nggonku biru, terus sing nggonmu abang. Ngene kono putih.
Anu engko gunaku ora sida tak dandake. Lah ngapa? Are tak awene gareng. Lah ngapa? Men go buntel. Ki padha ora iso lingguhe kabeh kathokku ya sesak. Ya sak merdekamu. Wis wis kathoke sesak, kolore bundet. Bayangno. Arep nenggo kowe angel. Masuk ngene ya waku. Ya sak merdekane rasamu ora ya. Puno kawan lungguhe ngene ya waku. Puno kawan kosu. Pas tuku patok. Nah, timpuh ngono wae, timpuh, timpuh, timpuh. Arep lingguh wae, woh mentok. Wah, nah ya ora kosa tenan lho, Pak. Tak peksa ki mak perpet-perpet. Wes ngono wae wis prayoga. Matura. Nggih. Oh, mbok gak sak ndulita mel-mel ndara. Oh, samandhap sampean saking pertapan. Ah, wonten dawuh menapa? Saking ing kengeyang, Ndara. Iya, iya. Kakang, Kakang Badranaya. Nala Gareng Petro apa dinten? Nggih, Den. Sadurunge aku kondo kelawan jeneng sira kabeh rumangsa seneng rasaning penggalihku saben-saben aku migatekake apa kang dadi gegojekanmu kala mangsane wong nindakake pakaryan utawa jejiban kuwi jebul ana bab ruwet renteng kang gawe bingunging pikir nanging sawise aku barengan kelawan Kakang Semar Nala Gareng Petruk lan Bagong. Kabeh ruwet renteng kuwi mau kala mangsane kanggo sawetara wektu bisa lali. Awit saka gegojekanmu kabeh mula kang saka kuwi aku banget nedha nrimo marang kowe kabeh ya pono kawan. Nggih, Den. Nggih. Ning kathoke sesuk ganti le, Den. Yo yo. Babakan kuwi mengko kari kondo matur ning gedongan kono. Nggih. Dimen dianyarke meneh. Nek saged sing tanpa mestak. Eh, po yen kata kok tanpa mestak iki. Terus piye? Nah, timbang dandan karo ngampet. Ya dadi sarung to tole maisis kabeh. Nah, jari antok. Iya, iya. Kakang Semar magepokan kelawan pandang mukae mau. Pancen bener. Mula bukane sadurunge aku sowan ning ngarsane Kanjeng Eyang Abiyasa ing Sabta Warga. Minangka jejering satriya tama kang kudune tansah ngupadi undhake ngelmu. Undhake ing kabisan, kapinteran, aji jaya kawijayan. Saka rumangsaku sabenana wiku ku Brahmana ingkang gentur tapane kang sarta kawentaring jagat sekti mandra guna prawira jayeng palukon ing kono bakal tak sowani pamrihku aku kepengin necep purita marang panjenengane ana pirang-pirang brahmana kang wis tak sowani kang sarta kabeh wis paring sulang kelawan Arjuna nanging parandene Kakang Semar apa to sebabe dini saking guru kae mau wis tak cecep ngelmune ning parandene saka rumangsaku Arjuna kuwi ora nate tuwuk malah saya salit ing babagan ngelmu kuwi mau kepiye ya Kakang Semar. Abot iki to le. Ya nek apa disaleh? Eh ya ora ngono. Wong tuwa. Apa to pangel, Pak? Ngeten, Den. Angel. Nah, angel digarap sesuk. Nah. Ora. Kok isih salit terus kuwi sebab apa ya, Kakang? Isih kurang terus kuwi sebab apa ngono lho, Pak? Ngeten, ngeten, Den. Margi kawruh menika mboten enten watese. Sampeyan mudi kawruh niku mboten saya pinter yektenipun. Malah saya kirang. Margo tasih kathah kawruh karo ingkang ginelar wonten jagat menika malah jangkeping pangertosan sampeyan niku anjarali dados ciuting pamikir nanging menika nggih mboten menapa-menapa limrah Ndara ngono ya Kakang Semar kabeh mau ora teges aku banjur mungkasi anggonku ngudi kawruh ya Kakang sampun ngantos mungkasi mula kang saka kuwi
banjur aku bali sowan ing ngarsane Kanjeng Eyang Abiyasa ning parandine jebul. Malah ing kono aku antuk cangkriman kang ora bisa tak udari pribadi. Cangkrimane Kanjeng Eyang paring dawuh, jejering satriya kuwi kudu tansah mangerteni babagan jiwa lan raga. Saking ngaji uta kawruhku tak andharake kelawan Kanjeng Eyang Abiyasa ning parandine siji wae ora ana kang bener. Nah, Kang Soko kuwi Kakang Semar Morogage paringa sesulang kelawan aku apa ta werdine jiwa lan raga tumrap satriya kuwi Kakang Semar. Aih bekekek kukekek sak dulito memel nggih. Nggih aku ngerti, Pak. Apa to le? Antarane jiwa lan raga kuwi mata. Piye wedharno? Wedharane ngene. Pribadimu piye nek medhani? Tenanmu jiwa lan raga kuwi. Sekolah kok. Iya. Dadi mensana en corpore sanu. Lah apa meneh kuwi? Mensana en corpore sanu ki apa? Di dalam jiwa yang sehat, ngeneke lho. Terdapat di dalam badan yang sehat, terdapat jiwa yang sehat pula. Ayo kuwi. Loh, gandeng centenge karo permasalahan iki opo? Antarane jiwa karo raga kuwi lho mau lho. Mudeng ora. Kuwi lek ana jiwane ana ragane ta. Di dalam badan yang sehat, badan ki rak raga. Nah, terdapat jiwa yang sehat. Sehat. Wis, kuwi jawabane. Pawangsulan kuwi uga wis tak andharake kelawan Kanjeng Eyang Abiyasa ning yo dibenerake nanging isih kurang trep gareng. Tetep salah. Kurang trep. Luput ki ora ning durung trep. Ngono. Banjur Kakang Semar duwe pemanggih apa Kakang? Nek kowe, Pak. Nek kowe apa? Mboten ateges kula menika mulang muruk kaliyan ndoro kula menika mboten. Kula namung ngemutaken den tata kajiwan menika tataning manungsa ingkang demen masing asamun ngulir budi amrih landheping pamikir den kadosipun tulodo ingkang raka anja dipati menika nggih ngudi tata kajiwan nanging meh kemawon larut kirut margi kawontenan wonten mriku panten nikmatan omu banget ngono sampunipun eling bab kamanungsan lajeng ndara kula jadi patimno saged wangsul wonten alamipun pribadi ngaten dados kuwi babagan kajiwan kajiwan mekaten ndara. Nah tuladhanipun menawi cara manungsanipun menika sepi ing pamrih rame ing gawe. Nah menika sak menika lajeng mlebet wonten tata raga. Sampeyan menika nggadahi kluwangsa ingkang kedah kapiara lan kedah ginula wentah, Ndara. Nek sampeyan demen tetulung, menapa mboten menggalih dhateng keluarga kalih sampeyan pribadi. Ngaten. Apa yen mangkono ateges Kanjeng Eyang Abiyasa kuwi nyemoni kelawan aku? Sawise aku nengenake marang kajiwan tansah goleki wiku Aldoko tansah goleki pendito Brahmana ingkang gentoring topo ing kono aku suwita nanging aku sawatara wektu banjur nglalekake marang kulawarga ingkang mangkono kuwi Kanjeng Eyang banjur suka pemut kelawan aku. Supaya kudu eling marang keluarga ngono ya Kakang Semar. Langkung priyagi menawi tata kajiwan tata raga menika saged timbang Ndara. Lah menika ngibaratipun warangka manjing. Apa kae? Curiga manjing warangka. Acarya parto bekasan wae katono tinemune kabeh kang kok kandhakake iki mau bener e kowe sakni sang yang hormati Arjuna kuwi mau prakuti ing rekolah semeti apa brot nanging kudu tetep eling kelawan keluarga ya Kakang Suma nggih. Sampeyan
menika kados pundi kersa mangkono. Daya-daya aku kepingin ninggal kundur ing kasatriyan Madukara. Ah, langkung. Mula kang saka kuwi, lon-lon nantutno lakuku ya Kakang Sumarto. Oh, nggih. Nggih, sami-sami nderekake ndara. Nderekake bentaramu. Duh, duh Kakang Badranaya. Moro hake tutno cantani reki angungkai gunung kita nang adang dalan ilu ilu banaspati kendro selaning bumi gegiro anggegri si Bye.
Murorisang Parto.